Prajurit Anggita Raja Samyo maju oh hey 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 siji diangkone kaya mangkene lan kateri glaning dening para satriya manu sangken audio jajale to jajale walu jebul kaya mangkene manuk ora nyono manuk hey ho hey ho hey ho oh ayo iya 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 prajurit Kira buat saya Anggita Nada bos yo yo aduh senangis aduh nanti bebarengan padha lendur pari
yo. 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 Ayo. Panggah digarap oke. Sayur loge. Anggita nada. Oh. Yo kanca tumandang Tolopes kontol pares tumapak bareng mapak Tolopes kontol pares pigunane kanggone awake dhewe bebarengan ketong royong nyambut gawe imen pas kaulatane kolobes kontol baris barisane kolobes kontol baris hati-hati ger yo kang tansah samian lebo wonten sajroning alun-alun man tos jos sanken Audi yo tos panten penak man yo up Sayo sarta sing rukun Kang Marji. Ayo Mas. Manjing wonten sak tataning para prajurit kang tansah bebarisan. Ayo manggene ger. Sarwi jumlara busananira. Weh. Tos Kang warna petak sarta cempeng manwa. Sulis. ya. Pakai dake lah Bang. Tos. Sayo. Ya iki longger. Nggih para satriya ning bangsa satriya ning nagari nggih putra ning bangsa. Kang Mijil saking Kang Mijil saking pahlawane arek-arek Surabaya Palu. Kita pengen onis bersama tos Bukan
Ayo. Apa iki kita iki? Oh ya iyo. Oh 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 oke. Oh oke oi. Yes. Ho ho ho. Ah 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 ah. Ya, hop, asal, lolo, ya, goyang Siti, single Siti, jos, yo, lolo, ya, goyang Siti, jos, single Siti, jos, lolo, ya, goyang Siti, jos, single Siti, jos, hop. Asik, kita bergoyang kembali. Bersama Anggita Nada, kerjasama dengan Thermomiles, Podu Bumer, Tulung Agung. Yo. Hae. Yo. Hae. Yo. Hae. Op lah.
Selamat nonton. Selamat besing hati-hatian kita nada ger. Ya sehat. Ayo. Ayo.